penerus jalan lanang Reng bagi-bagi tugas Reng Iya. sing ngomando aku sing ngegarke nyungkupke kowe ya ya ayo yo saiki wedok ayo pisang pisang ngobake hop lanang raga Ora cetok. Muni raga jeneng kuwi gareng. lha piye Diceluk kentut. sing kentut iki mau ki lho munine kok iki sing kentut iki masane nyeluk kowe ngono apa piye lah mirip kok Trayo mirip ya apik entut-entutane ambune kok oh iya ayo kowe saiki wedok Wedok mingkup. ketipung tansah naruntuh Kembang gede nano kendang gede gawe gawe laga lanang wedok gobloke iki lho kok mingkup kok saya dibenggang ora ya ngene iki ya saya ya Apa ora beneran. ya kawitan saka buku bonang yo le teguh ya yo le kendang damyak gegerake sembarangan tung tung den tak tung tak dentung sapa krungu mesti melu jejokitan dasare sing enjing cakrak irama iya gedinge ladrangan pelak laelo gandreng dendang tak dendang tak dendang tak dendang tak lami ketipung kendang Semarang tung tung dang dang kendang gambyak gegrake Semarangan tung tung dentak tak dentung sapa krungu mesti melu jejokitan dasare sing enjing cakrak irama iya gedinge ladrangan pelok laelo gandrung dendang tak dendang tak dendang tak lami ketipung kendang Semarang tung tung dang kendang Semarang wis diaturke ono kanggo tombo sayah kanggone Pak Gede. Jare arep duet madang. Men istirahat. Nggih. Niki sampun dipun aturaken. Nggih. Kelanganipun Bapak Bambang. Nggih. Iki isih siji Mbak Maya. Maya Kartika ya. Ayo. Ini ngatekan Dok Maya. Yo pakai musik biar buat sanggar seni Ratu Mayang Indonesia. Yo.